Jadi kimang bapak mau ki ngomong nek. Oh, apa ngetik-ngetik nang iki gak cukup sedino. Pamane kok nek kuter angin nah. Seperti ini, guys. Oke. Oke, guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, guys, iki awake dhewe critane iki arepe di tegalane Mbah Pomo. Ini apa, guys? Oke, guys. Motornya kuncinya ngantol. Oke guys, jadi langsung saja berangkat bersama Mbah Pomo. Eh, go Jess. Go Jess. Oke. Apa anu kebun Jess? Ini karo putune delok jagung. Arepe delok jagung. Ben go Jess seneng. Go Jess seneng. Oke. Ayo gas. Bismillahirrahmanirrahim. Masih bisa dibensin. Kok medun gak sate ya? Ya. Aret. Halo Adi. Eh, kok kita lagi nah? Ya ngaruh gitu. Kontenan gitu. Hah, ben gede ya, ben dhisik. Heeh, benar aja. Oh, mana mana. Melon. Oke, guys, mbak ini ngewangi ibu e. Masya Allah, semoga sehat selalu mbak. Ini bener-bener, guys, awet dewe memang pengen memperlihatkan suasana tegalane Mbah Pomo. Gak kerungu mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kalau diwangi mboke. Nah, nyewangi mbok de ngarit iki. Masal. Bisa. Alon. Emang dalane wangel, guys. Nyuwun sewu.
Nggih, Bu. Ngaji wong iki. Nggih. Sami-sami. Memang dalane mari udan dures nggih. Lah nggih. Lah nggih. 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 Monggo, Bu. Nggih, monggo, Mas Wo. Nggih. Masyaallah. Atas-atas, Bu. Yo, guys, tiba-tiba wong ngarit, guys. Oke, kita lanjut lagi berpetualang. Padahal ini nggak ngomong riteran guys, tak sepil no ya. Kibe mbak mau ben ben dewe ya, soalnya nggak gonceng kangelan. Tak sepil no ya. Nah, dulu saya mau ngomong riteran itu sih. Dulu. Nah, terus mulai aman guys pergi. Terus mana? Aman. Oke guys, lanjut lagi. Beroffroad-offroadan karo Mbak Pomo. Ya, guys. Motor ngandelan. Yang ya. Oke guys, mudun. Kali rata konsep. Lagi. Ki ben dhisik. Kata mudun. Jangan bertenang guys. Wah, ngeri. Oke. Siap. Mana? Apa jalannya pas elek kalau kalian kau tak butuh. Sudah terasa. Maaf jalannya mari dan. Ini perjuangannya. Orang bertani, orang ngarit, orang sing kerja ikut orang, dia mesti seperti ini. Mulai sing wangel ke tempat sini, jalannya kita mudun. Dan ini terlalu. Dan motor putih ini harus kau kono mangus gak sobah guys, benar ya sama aku, tenang. Dan seru tenan guys, tapi tidak seru untuk yang nyopir. Yang nyopir kesel pilih. Ya Allah, Masya Allah. Jembatan. Jembatan baru. Parkirnya ada teko guys, lumayan penat dari ini mari. Jalanan ngosel. Mudun sih. Udah. Mudun guys. Iya. Karena kayak genah. Ya. Keluar malek dulu lu. Spin aja. Nah, tembak ketemu sama kono. Kono kayak jalanan sepenak guys. Ya oke. Oke guys, sekian video yang lanjut mau ke tegalannya Mbak Pomo kita sepilkan seperti apa sih? Jagung-jagung sing jare Mbak Pomo gaya gede-gede. Enggak ada kita lihat ya. Oke, langsung aja langsung kan tegalannya Mbak Pomo.
Ini jelas suasana jagung-jagung tetangga ini bapak mau di sini. Tetangga mbawan maksudnya guys. Tuh, lagi aku mau gak gawuk langan gawuk ini gak yuk ber guys, gatel. Memang bapak mau sing kuat gatel ya, walah biasanya sambat gue gatel, walah gue gatel teman. Nah, ini masih tetangga-tetangga ini bapak mau. Walah. Tuh. Lagi di kistaran yang doyok loh. Yang kan bapak lari di bingi kaya. Nah, gitu kan. Kena jangan gawe sa langan dulu kayu lu ya Allah ki ambruk wakai kakek wakai aduh kemat tuh. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini bapak mau ngedit barang ya iki cek nguni tunggu nih tunggu bawon. Oke guys, ki tak takoni bawon mah. Mun sampean mulaine ndi? Koe kono. Kono. Sar. Ki jek gone Mbah Kardi gone dhewe piye, Pak? Mbah Kardi. Tunggu nih, bawone Mbah Pomo. Seperti inilah kondisi Wah, padha ae. Sama saja guys yo. Yang bapakmu yang doyong. Podo kabeh. Tra angin. Wah, enter non. Kene dhewe iki. Yo iki lho. Walah, Pak. Cocok lho. Cocok kabeh, sik tak spilkan ya ben sampean yo ngerti kondisi jagungnya Mbah. Nah, ini jagungnya Mbah Pomo seperti ini. Kita akan melaporkan kondisi terkini dari perembaunnya Mbah Pomo dan kita. Seperti ini. Ceklek. Duh ceklek kabeh. Sok bianter ya angine. Saking memang kemarin anginnya bianter tenan, guys. Ndak maido memang bianter. Wong dia ini apa? Pohon-pohon dekat rumahnya walah so wut ngono. Lah kan Mbah Pomo di teknone. Duh iki lho. Emang gue di lemu lho. Gum-gum lo jadi ini ya lo ngomong. Oh, ini gak DW. Oh, ini harus mempunyai DW. Emang ini HP ini kepanasan biasanya mati-mati DW guys. Jadi harus apa jenis dipetek-peteki biar gak mati. Oh, seperti ini. Gak dewe iki. Lho. Iki. Yo bener guys iki. Mbah. Mbah. Lah iya, laku ya iya. Ambruk. Kak kok gampang tek-tek nang sawahe. Lho yo bener dhuwur-dhuwur lho. Lho apa meneh kok ngene iki. Lho. Aspirkan BMAE Mas Masari guys. Lho sing pengen ngerti. Lho. Dhuwur-dhuwur. Wis ngrono kok tebu malah. Sing kono, engko ya. Tapi ora sanasak. Gatel. Ya ora gatel. Di rene kok bali ora apa-apa. Delok ya. Bismillah. Iya teman, ya Allah. Lah kok nek ngene yo kayak ngene iki yo. Dino-dino. Oh. Kene ra spiral ketok. Iya tenan iki. Iya iki. Lho. Iki 0,5 lagi siji ya drone. Iki lho. Jagunge. Gedhi-gedhi. Apa jenenge? Wite. Lho. Wite. Gedhi-gedhi.
0,5 lagi. Yo. Wis sak rewono ngene iki. Karena tak jangan rusuk-rusuk online, guys. Ngeceki jagungnya Mbah Pomo sampean akeh sing kepo perkembangannya jagungnya Mbah Pomo, jagungnya kita. Lho. Tutup lah. Tuh kilo. Gudi-gudi. Seperti inilah jagung ini kayak jeblok. Ndi? Kono kae, kae ngono kae, kono kae. Apa ya iki? Jas. Kita leren dhisik, guys. Terang bro ana sak menombeane. Lah iya. Piye ngene, Mbah? Tumpuk-tumpuk ora gak nepatul ya. Lah ngene lho, guys, mikir kabeh. Banjire melangkah kaya ini ya. Padahal cuma lewat tok, guys, kemong. Ki. Ya Bu. Nah. Walalah. Kulo langsung tak tetek kok ngene keringetku. Iki bibite apa jenenge? Sableng. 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 Nek sing apik apa? Sing apik jane nek jero wong kepake sapa kuwi? Somo Nasa Perkasa. Iya. Regane pira rong 22.000 kuwi ra dire. Sak pese. Heeh. Sapes nek ngomong 25 kan. Jadi sak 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 pes wis nek sing perkasa apa sumowe 20.000. Lah sedangkan Mbak mungkin sekitar 22. Wih dadi yo kacek karo sing ngene Mbak Pomo. Ngene Mbak Pomo iki 1,5. Sak pes piro? 1,5 apa piro? Wih butuhe Pak, butuhe 22 pes. Gojes pengen ngerti. Heeh, ya. Ket kae. Ngerti. Serah tenanan saiki. Wes. Lah iya. Oh, koyo ngono. Kondiang tenan. Cuma yo kena angin. Heeh. Kuwi tok. Lah sekarang mang. Lah iya. Lah. Dhuwur dhuwur. Oh, kadane kok tebu. Kowe lho, rasa teko kono kuwi iso tinggi kok ora. Oh, kuwi ora apa-apa genah kok. Nah. Roh rak sewenang. Oke, oke. Terus kuwi engko rono anjar saiki kuwi. Rono? Heeh. Sik, lah aku tak deloke anak sing ora aku. Oke. Ngombis aja guys. Nah ini kilo nek nek kepanasan nek apa HP niki mati dhewe guys. Lho. Lek iki kecilikan memang duduk apa jenenge? Yo ngetap. Sekarang ngutane Mbak Pomo guys, tak leren aso dilut, oke? Okay? Nah, kalau Mbak Pomo dulu, untuk nih. Dalam bro kudunya memang gue pacol deh ini kabeh guys sing mengalami hal seperti ini semuanya apa sing duwe jagung daerah sini daerah sing kena udan karo angin dek ini ya seperti pasti seperti ini ya oke tak spill Mbak Pomo loh 0,5. Nah, kudung ini guys. Lainnya jobo pena. Tapi ya bisa. Lainnya jobo pena lain jeru. Iya. Ambruk, angel. Kewah guys. Yang jobo malah orang ambruk. Tengah lihat tengah. Kau duduk lemu. Betul sekali. Aku kadang ngap kerang perang dina aku teko ya blusuk nang kulku. Kasku ngantak loro lek nggo dawa ya. Iki lho. Iki. Karo iki. Ora betah keringet, ora betah sumuk e. Ora betah sumuk memang bagus biasane ini. Karena jero ngono kuwi, Dek. Ditetek terus. 10 menit wis walah. Sumuk. Sumuk. Heeh. Kuwi gak kuwi angger tak coplok langsung tak peme kene. Kok tergentan kuwi tak nggo teles. Gentina. Kita peme gentan kae ngono. Tenang jare. Lah iya. Isa tak krodongi kuwi walalala. Oh, dikrodongi iki. Lah kena godhong apa?
gedung jagung. Gedung jagung. Gatel. Iki kata kok ngono. Aku mlane anggar kanu roh kene iki yo jagani nenek sing ambruk gak roh. Gak roh. Memang gak mati, tapi tak tekokne ya. Kuwi nek kadung mrampet nang jero-jero ngono kuwi. Nek kene gak enak lor kuwi teman. Tapi jagung sing ambruk ngono kuwi ya jek urip. Tidak ya wah mecah. Tapi gak kaya ngadeg. Gak kaya ngadeg ya. Ya ngadeg ya. Ngadeg kan bengkok ngene nek gak didegno. Tapi dadine ya apik. Ya apik padha ae. Ngono ya ra kaya nek didegno. Kok gak kaya didegno, guys. Yo ngene iki, guys. Laren sik, guys. Aduh. Ya. Seperti ini ki Mbak On kali Bapak Pomo lah kayak lomboknya sih tadi semak piro mbok kae loro telu mang yo lagi nah yo apa wi dondong nek dondong aku jangan nggak sepi ngene iki karo enak. Jatuh rapi ya piye? Kok dondong tenan terakhir dondong? Ki dondong tenan. Bengkote, data kecil-kecil letak ra apa-apa. Jajal ya. Ya. Ya kan dondong tenan kuwi lah ketut. Ketut. Seperti ini. Enak, guys. Kaget. Kowe langsung buat tas karena ono wah lala. Wah pe. Yo paling ya diambil salah yo kayak gini. Iki panen kurang pirang wulan. Eh? Panen. Kal. Cek iki tekan iki. Panen iki kurang pirang wulan. Ring anone. Iki lho panen. Kira. Panen iki kurang pirang wulan. Kak. Kurang pirang bulan. Walah panennya. Ya. Telung lapan. Rong lapan kas. Rong lapan kas. Hitung loro dina. Satu lapan selapan kuwi 36 hari. Dadi nek dua rong lapan dadi 72. Oke. Bismillah semoga engko selama masa-masa kuwi engko sadurunge panen gumugo yo gak patek apa ya? Anginnya gak patah apa akeh lah ben gak ambruk ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Jas. Ngombe. Banyu ini detailnya kini, banyu mineral kan nek mineral ini banyu asli, anu mineral jek telu kanggo sitok kanggo wong abuk nek mineral ini kan lah hijau ya, bukan orang balik nolak galau sampe nolak, aku anggap emak kayak gemerucuk kok banyak suara banyu ya ngomong kita spill di guys, mari kita oke laran dise. Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Ki guys, ki lanjutlah ya. Dah. Oh yo, nek sing kene iki gak patek. Apa jenenge? Rengket-rengket rada gang lah. Nah, iki. Jadi perbandingan ya. Yo. Jadi dua jari. Dini. Gudi memang benar-benar super jagungnya. Nah, rara kae dambruk ya karena. Rono. Spill bismillah. Spill guys. Nah, ki dambruk kita benakan. Ini sekali. Terus
Waduh ambruk guys. Ambruk lagi. Waduh, tengah kayak malah nemen. Lah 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 lah. Loh, lomah-lomah pokoknya. Ambruk, bismillah. Ya ya bener. Jadi wow. Salah sah. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Nah, yo res 11 ini tidak terlalu rengket-rengket guys. Seperti ini. Jagungnya Mbah Pomo. Sangat besar-besar. Masya Allah. Ini masih munggah nah guys. Dan saya mungkin tidak bisa. Kayak di sana. Apa? Dubur kayak. Coba. Bismillah. Wah. Allah Akbar. Assalamualaikum. Nah. Gini lagi. Seperti ini jagungnya Mbah Pomo. Depan belakang wah kayak malah guling. Oke. Kono guys. Guling kabeh terangin, guys. Kanan kiri atas bawah belakang samping semuanya terangin, guys. Semoga cukup sekian saja, guys, ya. Anginnya muga-muga ora balik neh. Wah, luar biasa. Ki Mbah Pomo ngomong, guys, mau. Jadi ki mang Mbah Pomo ki ngomong nek oh apa ngetik-ngetik nang ini gak cukup sedino. Pamane kok nek ku terangin nah. Seperti ini guys. Oke. Semoga terhibur ya guys ya. Ini adalah perkembangan dari Mbahone kita, Mbahone Mbah Pomo. Bismillah, semoga nanti menjadi dan semoga berkah barokah. Dan kedepannya kok tambah lancar. Alhamdulillah. Yes, seperti ini guys. Kok kita lanjut lagi, kita sambung lagi sama Mbak Pomo berbincang-bincang lagi. Semoga terhibur, oke? Josh. Luar biasa. Aku sing ambruk tapi. Heeh. Lah aku sing kono lah malah kok nak boso ten. Engko terus karo kok kar balik. Ya wis. Tangan-tangan iki. Lah. Lah hop. Ya. Hop. Wis pas ya. Oke guys, ini saya mau mengetes dan mau jajaki jagung. Menyala kok tak gekne banyu, iki tak ada tak tidur. Durin. Nah, tuh, dure, dure jagung guys, ya aku, iki jason durenya jadi Mbah Pomo, wah, jos, yo kita foto lagi, tuh, dure jagungnya, jos. Ngapain cuy? Gak lah, podo ayo beltong nih. Sibuk, mah terus won. Tapi podo ayo guys, gak apa. Oke, guys. Ini kita mau pulang. Balik. Ayo. Yo, gawe anak nang omah. Aku baru hur tak rene. Oke. Guys. Lah, kalau guys, itu adalah suasana
baon-baon yang di sini duh sangat-sangat asri, hijau, sangat makmur. Semoga jadi semuanya, amin. Ya, dari sini semuanya kelihatan, guys. Luar biasa guys, jalannya jalan super. Oke guys, ya cukup segitu guys ya. Alhamdulillah, terima kasih pokoknya sing wis mendukung dan mengikuti kita sampai Tegalian, sampai pulang rumah nah guys. Alhamdulillah, sekono kuwi guys ya. Pokoknya matur suwun kabeh sing wis apa? Kan akeh sing nekok nek Mas apa? Mas spill. Spill apa jenenge mbahone Mbah Pomo lha iki. Yo yo. Wis alhamdulillah. Wis kan mbahon dadi gojes wis seneng. Heeh, yo wis. Alhamdulillah. Wis serah tenan ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Sini guys ya, alhamdulillah pokoknya jadi just.